buat penonton yang jauh di sana bisa mendekat ya. Gembira alera-alera banyune segara Angelia numpak perahu layar ing dina Minggu pariwisata alon praune wis nang biang-biungnya banyu pinang ora jamu-jamu karo mesam guyu ngilangake rasa lumrah lesu ate jawe lemas jebol wis sore ingkang kelopo aku awe-awe prayogane betek bali wae dene sesuk tumandang nyambut gawe masih dikasih goyang tipis-tipis dulu dari kita yuk. Kita goyang lagi bro. Alia numpak perahu layar ing dina Minggu pariwisata alon praune wis nang biang-biung banyu pinalah ora jamu-jamu karo mesang guyu ngilangake rasa lumrah lesu ade jawe lemas jebol wis sore weteng kelopo katon awe-awe prayogane betek bali wae dene sesuk tumandang nyambut gawe Ya, perahu satu layar tembang sudah ya. ditembangkan. Dikasih tembang kedua dari Al Artis.